Laki-laki itu suka kepikiran. Wong lanangku seneng mikir, gak pati seneng ngomong. Nek wong wadon seneng ngomong, gak pati seneng mikir. Wong lanangku mikir wae. Lali wong lanangku nek kokean pikiran, kuwi marak ge cepet mati. Wong wedok ya dijak lunga suami kemana? Ngelihat rumah bagus, enggak mungkin diem. Ngomong. Apik Pak ya omah kae. Yo apik. Omah apik ngono ku bangun apa tukulan, Pak? Bangun omah kok tukulan. Saman iso bangun apa ora, Pak? Ora iso ya tukang. Lah saman kok ora nyelok tukang, Pak? Ora ono tukang nganggur. Ya wong lanang iki leh jawab yo tas-tes tapi pikirane ngenes. Mikir ya krungu sing wedok ngomong.